rasane SMS ku tok kateke aku seneng yen siramu teko dene. Paling kompak iki. Saestu. Garapan anyar. Hah? Kanggene jenengan mesti anyar lek mriki pun lawas. Wah, salep. Heh? Salep. Kok salep iki lho? Lawas kok. Oh iya, lek anyar Judium. Wah iya. Iki wau sik kelingan aku. Mlebet wonten ing kabudayan apa? Lho, iki gagrak. Tayub gagrak. Tayub gagak bluro mriki. Kula nganti Wirasa, Wirama lan Wiraga. Tak ngaten Mas. Leres. Lah iki Wirasa rasane ya kecekel. Nggih. Wirama nyatane iramane dirungokne ya kepenak. kepenak. Wiraga sing joget nyatane ya Ha iki. bingung ya to. kalih kirang Wiyarto. Apa kuwi? Lho, Lu makune Wirasa, Wirama lan pelestari Wiraga. budaya. Nggih no. Nggih. Berarti awake dhewe niku kudu latihan. Ternyata tayub ki ora mung Tulungagung tok, nyatane Blora ki ya ana tayub. Lah mula kudu ngerti tok. Ngapa kok sebabe tayub tibogong mesti sikil tengen? Nah, lek skill ki mesti wagu. Ya mboten kok iso. Ning alhamdulillah Mas. Nggih. Sak lebetipun gara-gara nyatanipun piyayi wonten ing Galuk tasih setya tuhu anggenipun mirsani penjan ngasta. Saestu lan Luar ugi biasa menawi Blora. matur suwun sanget panitia. Nggih. Dan anggenipun paring pasunggatan niku langsung mandap limbuhan langsung wah sego campur. Nggih. Wah hebat Mas. Ora kasinen ta? Mboten niku wau pun pas, mini pun pas, tempene nggih gurih. Payeke tipis hebat, renyah.
Kaya triplek. Payeke tipis renyah, saking renyah niku urung dimamah kena abab ambyar piar. Saking renyahe Mas, ngoten. Wau sing nembang lak Mbak Uun. Ngoten nggih. Ning dibacutne kalih menika putra daerah menika. Monggo nderek-nderek. Niki lho, mau pun nembang. Ayo bocah bagus kita. Rene Mas dikenalke men. Boleh Mas nggih. Duojo Iya, menika iya. do preso. Mriki kathah sanget kala wau kula sapet jagong kalih tokoh-tokoh senior ketoprak. Nggih, Pak. Nggih, wonten Setya Budaya, wonten napa wae kula akeh Mas iki. Kanca-kanca pelawak pelawak muda nggih kuwatah jagongan. Nggih. Mula nggih ngeten iki kula nu senenge lak ngeten. Ketemu sedulur, Mas. Nggih. Seni itu luas, jangkauannya itu luas. Nggih. Ora kok wonten ing tanah Jawi kemawon, ing manca negari kemawon nggih wonten kathah paguyuban-paguyuban Jawa yang dibawa ke luar negeri. Leres. Nggih to. Kula ngaturaken salam sungkem, salam hormat Nggih. kagem para pepunden seniman. Mliginipun seniman pedalangan ingkang lenggah wonten ing Blora, mliginipun Ketua Pepadi Blora, Pak Karno lan ugi senior dalang nggih menika Kinarto Gemblung. Wah iya, Blora. Blora nggih. Terus. Lha iki mau Piyai Kakung suarane putri Oh, niki? Oh ini lho, saestu. Kula sing kula golek ngeten iki generasine Mas Yarto lak kedah wonten. Leres. Nggih, no, Nika dadi- saking Bubakan Wonogiri. Nggih. Nggih, niki saking Blora. Pundi Saking to, Pak? Blora. Blorone pundi? Cangkatan? Cepu. Oh, cepu. Nggih. Oh. Tesik sekolah Nembe lulus SMP. SMA. Oh. Enggak apa-apa. Apapun pendidikannya tapi tetap bergelut di dunia budaya insya Mboten. Allah nanti. Lah nggih lek lulus SMA kok mboten wonten greget niat kuliah wonten isi Ah, itu loh, napa Mas. pripun, Nggih. Apa? Masalah biaya? Gampang. Ini Mas Cahyo ini dosen isi. Ya. Mbak Kesi juga dosen isi. Nanti bisa rekom beasiswa bisa Nggih sakjane pengen tapi nggih kuliah. wonten kahanan sing mboten saged kuliah ngoten. Oh, Apa ngapa? mergo wis rabi kadung rabi? Mboten. Ora, Mas. Nggih wonten lah pokok, Pak. Tadi sing penting ini, Mas. Niat boleh. Biarpun itu terrealisasi nih kapan sing penting ono niat kontek sih. Bener. Ngono nggih to, Mas? Leres. Gusti nggih, iki menehi dalane nek umate ora golek dalan lak ya ora iso. Nggih, sing penting niate riyen. Nggih, malah niki mengke kalih panitia ampun kesok kundur mengke wayangan kabeh ora mulih sik. Lah napa, Mas? Bareng-bareng ku ngenekke nyuluh kodhok awake dhewe. Kok iso? Kae iki melu ngramekke wayangan bengi iki. Ngono, kena ngarep lak akeh bakul. Ya, tau. Guri ya diwehi bakul. Tawa. Kodhoke to apa? Piye? Rokok. Ayo, gawe. Ayo, kendang nyorono. Nembak mulih? Nggih, pesan kas no. Nggih, pesan kas. Dimanfaatkan. Asmane sapa? Wit sore lho. Namine kula Neto. Neto. Nggih. Oh, berarti berat bersih. Neto. Mboten nama berat lengkape bersih. sinten nama lengkap? Ahmad Neto Basuki. Ahmad Neto Neto Basuki. Yes, gak apa-apa. Tembangnya apa coba? Napa nggih? Duh, aku manut sampean. Apa Pakai selindro pelok. Bangun desa saged. Ah, bisa. bangun desa sementara rung iso semene rung teko iki. Bangun desa gending, Mas, gending. Niku mawon apa? Bangun desa sing kae lho. Bangun desa. Bilang kori. Podang kuning kanten Mbak Umi. Bisa, Kanten Mbak bisa. Oh iya Kali iya. mbakmu ya? Oh boleh, yuk om kancan Oh iya, wis oh layakno. Wis iso milih, iso Nah, milih. sapa ngerti kok iso ketularan Mbak Umi kuliah ning isi Surakarta lho. Oh, Umi ki ya kuliah ta? Lho. Kepiye lah dek iki masuk ibuke juragan kerupuk dek. Tapi ya kayak SMP lho dah masa kuliah. Umi kuliah delong kasus semester pira, Nduk? Semester piro, Nduk? Kula semester tunggal meh semester kalih. Oh anyar. Cah iki sekolah saya dhuwur, awake saya mengkeret. Sebabe Dia SMP gede, SMA saya cilik. Kekuakat. Kan iki lahir iki wis gede. Oh, Sekolah lu cilik. Wis blenger gede ngono ta, wis cilik ngono. Iya iya. Coba, Nduk. Ngaki bawa Bawa, coba. bawa, Iso. Ono wis. Neto, Musika, neto. musika. nggih. Suara putri lho nggih. Nggih, Pak. Nggih. Suara putri. Kok Umi suara kakung. Ah dibulak-balik ora. Iki pokal gawene sapa to, Cah? Delon to. Wayang rumbar barang wis nyisihne jajanan iki. Delon. Lho ini. Jan. Ayo lebokno mobilku, Cah. Ya Mas Neto. Nadyan wujud temong paksi. Lah nggon dhuwur piye iki nggon dhuwur. Iki, Cah. Gawe taline
Saiki ganti lanang, men ora diarani banci. Yo. Sing arani ya sapa genam dosa ngono kok sok. Halus manis tur mrak hati. Ki tanganmu meneng no ora iso to ki. Angger nembang kok nginang ngene. Ngerti nek kowe iki lanang no ngerti aku. Tak omongi. Ku apa? Trine geden. Terus? Sering melorot kabeh. Nah kuwi ya. Iki ngene. Kelas gending mentek nomen ku sing. Ora lho, Jo. Sing jenenge Piai Nyuwara kan mesti duwe gaya dhewe-dhewe. Ah iya to, iya. Ah bojomu ya wendono nelek ramono. Mburi ya bojoku to. Sriuting mustika. Ngono kae. Tuban. Wes. Medun, Jo. Medun. Mudun. Ah matur suwun. Ora lek nembang ki lho sing medun maksude. Kok mudun goro-goro bocah ki saya tuwek iso pekok to. Beto. Yo, yo iki sing asli 100%. 100% wedok ngono to. Nggih. Jajal. Waswenggat kunglan Padha harus suara mundo. Le, to sentuh kudu padha arek iki. Sentuhe mara tuamu ngawut. Anu to, ne to. Beto. Wis mulih dikepruk parut karo bojomu ora. Iya. Mbok kelingan nalika ketoprak bubruk sing ayome ya Pak Sentuh iki ora. Lah sampean iki. Heeh, tenang. Goleki si podang jenar Jenengan ya melu sanggar. Melu paguyuban ketoprak. Boten, Mboten. boten. Kok sanggar sesendona. Iso nyara wedok swara lanang. Kuwi lho bocah ki ya iso didadekne lanang karo wedok. Mbok gowo apa piye? Kowe tak mut gasmu lho. Lho kok piye to ketoke kok kesengsem ya mbok gowo apa piye? Ya kaya aku iki nggumun, bocah sing ora mlebu ning paguyuban seni tapi dia itu punya prestasi dalam dunia tarik suara. Sampeyan ki kurang ngerti. Nggih to Mas Cahyo? Mas Cahyo. Niki lak sebab bocah saiki ki sok kala kegawa saka nalika kandungan ibu. Nalika ibuke ngene iki ana sing ngandhut terus nyawang sinden, tembange kok apik men kae, suarane kok kepenak. Saya-saya iso berkahi jabang bayi sing tak gembol sok kala ngelus. Muga-muga besok iso kaya sinden Kesi ya, suarane apik wong ayu, ora medhit. Ngono kae. Seneng ta? Dilus-lus. Lanang lanang. Terus iso nyoro wit. Lah iya, ya kaya ngene iki. Kok iso solo. Yo ngene iki. Lah iya. Ngono. Ini bareng saya isu anarkis dagelane. Aku puwegel ari Pak. Pelang-pelangan. Ya Om. Tok sik anu mikir dhewe ngono nah. Lah ngopo? Malah engko kres karo kancane. hiba bunga hatiku nyanding bisa Miner Om. Nah, buka celuk sing miwiti Mas Neto. Esuk kita. Masa? Ayo, gendok. Alun-alun kidul. Maning omah wis ora rasan keluyuran nang golek sing tak sayang
Pripun, Pak? Yang penting tetap berprinsip. Prinsip apa? Pripun? Berprinsip ini Mas. Bocah saiki lak sok kala duniane wis dunia digital. Oh iya. Nek kaya nitu iki lak mendalami tradisi. Lah insyaallah nek ngeten iki ditekuni sok kala ya bakal tekan. Oh iya. Apa yang Tekun bakal diharapkan tekan. nggih, apa yang diharapkan itu sok kala mesti tercapai. Yes, muga-muga Karepmu sok pengen dadi dalang apa sinden? kita satpam, kita tak dulu lagi satpam. Kok beda jalur tuh sampean iki? Ya jenenge budaya tresno dengan budaya ki paling tidak Cita-cita ya. apa? Cah bagus apa? Jadi MUA. Hah? MUA. MOA. Iya, MUA. Oh, waduh iki Wis. berarti wis iki nek biblik-biblik iki, nek biblik-biblik iki. Wis ngene. Pak tunggalip Met Betty gitu Ya, ya. Ngene. Wis. Berarti Ya wis jelas wis nek kita. cita-citamu dadi MUA Sampun. sudah. Sudah. Nah, saiki mulai sesuk melu aku karo Mas Lutuk. Ting pundi? Ning omah, Bikin apa? adan. Ayo dandani Mas Lutuk to kok iso. Ya pokok didandani raiku iki. Loh, piye ta sampean ki? Raiku lek didandani malah elek. Lho kepiye? Lah ini kan bisa merubah wajah hitam menjadi putih. Ora lho tanggal 20. Tanggal 20 nang cepu to karo Pak Sigit Nggih. atau Mas Klitik Lutuk. Nggih. Lah mongko Mas Neto ki daleme lak cepu. Lah iya. Lah sok langsung mawon.
Wis Mas, pokoke jenengan saiki nggo walat rias komplit karo kostum-kostum pocongan nika mangke dadan niku. kok nggih Ketoprak sosok metu pocongan barang lho kae. kok saka kono. Bayar iki nyekakne. Ki masih ya Cap. Nggih, nggih. Sesuk iki sama-sama. titip nggih sangu Mas Klitik iki dicaosne Mas. Oh, kagem Gitu. jeneng. Nika nu. Ya wis. Pokoke sing penting barokah bareng-bareng. Makasih ya Allah, Pak. Iya, makasih sama-sama. Terus nuwun. Nuwun nggih Mas. Mudah-mudahan MOA-nya terlaksana ya. Neto. Besok pakai jarik blangkon tanggal 20 nusul. Ya. Nggih. Ku ngenteni Iki tenanan lho kuwi ora guyon lho. Ora tenanan ki. Lah iya. Sampai nusul, lah aku tak lapor panitia yang tambah siji ngono. Ya. Lah Ya, karo Mas. panitia ora di ACC? Ayo tetep tanggungan saya toh. Wah, kuwi tanggung jawab. Ning jenenge. engko nek aku teko apa ora lak ya ora ngerti to. Oh, biasa panitia mengko. Pokoknya sukses selalu lah Ayo Neto. supaya nyusul le tanggal 20 le. Nggih. Wis ngono, urusan Pak Cahyo kuwi kok. Nggih. Lho, nyapa ora nyapo-nyapo? Aku lho ning omah kuwi. Iso kon tanggung jawab ora? Kowe iki lho, kowe mesti kleru lho. Nyapa to? Nyusul ki urusan untuk Mas Ayo Cahyo. kepiye? Itu Mas Cahyo. Lah lambemu arep ngomong dindi kowe. Iya. Eh, Mas. Niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam. Sugeng dalu, Pak. Wonten salam saking dalang sinten dalang Pak Yasibin. Wih nggih. Paus. Pak Yasibin. Lho ro. Ngendi? Ngendi? Sapa ta kuwi? Kowe iki lemu nyekel mic banter ora iso sik kok sapa. Ya kan ya ya paling tidak ki ya menunjukkan kenal. Iki nek muni sapa to kuwi iki gawe yo laras. Sapa to kuwi? Lah ngono dadi penak kuwi. Nggih, menika senior dalang wonten Laladan Bluro menawi Ayo, boten Pak. lepat dalemipun blimbing. Blimbing. Nggih. Oh, nggih ngriko. Nggih, nyuwun tembang Roro Jonggrang. Nyun pangapunten Pak. Roro Nggih. Jonggrang menika dereng saged dipun pinangkani, dipun gantos Roro tipes. Kok apa-apa mbok srengkel iki ngopo to? Nyapa to? Menika saking Mas Karno BMC. Ah, Nggih. penggemar wayang Nggih. BMC. Leres. Ugi menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki Dalang Cahyo Kuntadi salam kagem Bupati Bluro Bapak Haji Arif Rohman. Nggih. Dari Apit Untoro Ketua Umum Relawan Pemantau Jalan dan Kemanusiaan. Wah, hebat menika relawan, relawan. Nggih. Ugi saking Mas Jolondot Miftahul Irsan. Wah. Salam untuk Mbak Winong. Oke, nggih. Jolondot iki, Pak. Pengen peluk ya. Ya. Oh, ae mesti jelodot. Iku mesti jelodot ya jelodor tenan iki. Oh iso. Nggih. Ugi menika saking Mas Miftahul Irsan saking Todanan Bluro bagian barat laut. Derek nyimak Pak, mugi-mugi Bluro kedepannya tansah jaya selamanya. Salam kagem Bapak Cahyo Kuntadi, semoga sehat selalu. Amin. Amin amin amin. Niki Mas Miftahul niki lulus. Nggih. Niki riyen sing bimbing kula. Menika ki wonten anu Pak, wonten seratan WA. Wah, alhamdulillah. Nggih. Salam saking kagem Mas Cahyo Kuntadi saha Nduk Kesi. Nggih. Nggih, saking Mbah Haji Sukron Suwondo. Lho, Mirsani, Nggih. Bapak. Manto, manto. Nggih. Salam ugi kalih Mas Jo Kluthuk saking malaikat Israel. Coge banjulan ngono. Lah kowe ra entuk SMS to? Ra entuk SMS. Ngono ki. HP Kepiye to? HP ku tinggal delok babalan cacah kuwi. Oh iki anu Mas iki racun iki hati-hati lho. Lho nyapa wong bal-balan ra. Kowe iki kudune bangga karo timnas Indonesia. Kok iso bangga karo ngono iki ngopo? Loh, wis bangga lho. Lah kene. Bangga. Nah. Saya itu sebetulnya ngeten lah. Mulane timnas Indonesia kuwi ora oleh melu sementara iki lek Klasemennya timnas. itu tidak terkalahkan. ndak terkalahkan, Pak. Lho lho Tenang. kok sik to kok iso dasarmu iki kaya ngono piye? Kabeh lah ngangge penyisian ngono kae. Iya, iya. Ora ngerti. Ngeten, Pak. sejarahnya. Sejarah timnas Indonesia itu sebetulnya di atas Tidak ada yang mengalahkan. di atas rata-rata negara-negara lain. Nggon bal-balan kuwi. Oh, Mungkin, iya. oh. Kok iso? Belanda, ya, Argentina juara dunia pernah. Hmm. Prancis juga pernah. Jerman pernah. Jerman juga pernah. Pernah. Itali. Brasil, Italia juga pernah. Loh. Indonesia, Loh. Enggak pernah. loh, mergo wedi ketemu Indonesia, Pak. Kok iso? Loh, biasa nek Brasil tahu ngalahke Belanda. Belanda ya tahu ngalahke Jerman. Brasil, Jerman tahu dikalahne Prancis. Nah, Oh. Prancis tahu dikalahne Italia. Italia. Nah. Terus? Indonesia tahu iso ngalahne Indonesia. Burung tahu. nah. Oh, Brasil ngalahke Indonesia ora tahu. Burung tahu. Wedi, Pak.
Lah ora tau pethuk kok nyate. Lho, wedi. Lah, Kene mula- iki bablan karo pencak. Mula pertahankan timnas Indonesia. Tapi insyaallah timnas Indonesia akan jaya selamanya. Amin. Lah mula nun sewu nggih sing bener sakniki yen kula. Niku mboten perkara yen sekolah-sekolah unggulan niku mboten, ning sekolah yang manfaat. Betul. Yen unggulan niku mesti ana sing diungguli. Yen juara siji mesti ana sing juara loro telu. Sing juara siji mesti mesake yo kene juara loro karo telu. Indonesia janjane melu FIFA iso. Iso, Pak. Ning arep ngegolke nggene musuh ki ra mentolo yen musuhe sedih, ngono lho. Mergo jiwa sosialnya tinggi, Pak. Lah kuwi, Lah kuwi kene lak mergo kalbune imane lak ya kuat, Mas. Lah iya. Gak mentalan ngono. Leres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Injing Pak Yoyo taksih monitor streaming Kuntadi Channel ngaturaken selamat hari jadi Kabupaten Blora. Iya, Pak. Saking Pulirjo Pilang Kenceng Pak Marsono Pak Edian wae. Oh, Langganan. Pilang kenceng nika Madiun, Mas. Nggih, iki Pak Sinden Dian Munasiroh lho. Dian iki ta, Dian. Itu Dian. Dian Oh, iki lho. Matur nuwun Pak Marsono. Nggih. Lan nyuwun pangapunten menika Mas Duju. Kula paring pangapura. Kok sik urung tak jelaske kok ngapura ora. Niki lak mau mak sruwing kula krungu kok Bukesi kok mboten nembang, Bukesi mboten nembang. Ah, Nuwun sewu niki pancen nembe radang tenggorokan. Wah, lara. Nggih. Rayakno kok ndak begitu sumeh ki mau tak delok ki mau ya. Nggih. Radang to sayang. Nggih. Sesuk nyen pangapunten ya menika jenengan niku ya sebagai suami itu harusnya memperhatikan kesehatan istri. Wis tak suntik kok. Suntik niku sok kala niku obat iso urung mesti lek merasuk. Suntik kene, sing lara kene, Pak. Sok kala kok kene mandek. Obatnya. Heeh. Dadi Usah langsung to. Rumangsamu apa terus suntik kene iki ora merasuk kok awak apa piye? ya let suntik rene to, tes ngene ya. Kok kene set delah ngentut, metu neh obatnya. Lah kowe lara motor ra suntik matamu kowe yan. Dadi langsung punjere. Kalau emang itu radang tenggorokan, obatnya non sewu. Apa Mas Ah, Lutut? iki. Ora bener kepinter lho menika. Nggih, nggih. Iya. Kula Secara nderek medis sinau. jelaskan secara medis. Isuk sak bungkus, Ah, nggih. awan sak bungkus, sore sak bungkus. Catet. Nah, Isu sak bungkus. awan sak bungkus, sore sak bungkus. Napa Mas? Ping 3 sedina. Nggih leres menika. Apa Kroto. Kroto iki pakan manuk iki. Lah, sebetulnya kroto makan manuk tapi kandungan proteinnya itu hebat, Pak. Wo mula manuk iso ngoceh kae ya. Nggih, ngoten lho. Pak Kula Kakak. manuk jenengan kudu Kakak kroto. Ngoten. Nggih, muga-muga tang Napa, mari. napa? Ya. Pun tinggal jangan Mbak Kesi. Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten pancen seraga tuwa niku punan. Nggih. Iki sik apik. Nggih. Yo, raga iki raga oleh tuwa tapi swara iki ya harus. Mboten pancen pun ringkih kok. Nggih. Mila kagem para penggemar Kesi Mania nyuwun pangapunten aja dijagakne nemen-nemen. Nah, leres. Nggih. Niku pun raga tuwa Pastol, Pak. arep niku Wong dadi nek pensiun. Raga tuwa sangu barang iki Pak Sudo. Bojo kula niku biyen penyanyi dangdut, Pak. Heeh. Tapi begitu menginjak usia ke 43 wis gak tahu payu. Lah ngapa Mas? Sudo, ilate mengkret, ambles cilik. Kowe ra celintisan. Kuwi elek-elek ya pendamping hidupmu lho. Makanya saya Mesti angger pertahankan. kok kowe kerja mbok libatkan ning gone. Makanya saya pertahankan, saya cintai Lah, ngono. untuk sepanjang masa. Lah, ku sik mending bojomu ilate mlungker. Ngono lho. Kupingmu kayak Gak aku. Ngono. Monggo. Jane apa mau golek bahan ora sang elek-elek bojone nyapa to jane. Niki Mas, Mau mesake lho bojomu ki ya manusia. Saya itu ngelek-ngelek bojoku ya juga mengangkat perekonomian loh, Mas. lah Sampeyan piye to sampeyan? Aku ngelek-ngelek ngene iki blonjo dheke. Sak elek-elekan ini 100. satu sapa dek iki mbok wehi 50. Bojomu turu dhuwur mbok kancani yo ngresula ngono lho. Ngersula Lah ya. kula lak teng ruang tamu Mas. Teng dalemen iki. Nggih, teng men Oh, iki. Blitar nggih. Lah kok duwe dik 50 niki watuk. Ngoten. Lah kok bojone muni kok. Piye? Rasah watuk. Ngewehi 50 watuk. Ngewehi Seneng. 50 diseneni Mas. Watuk tok kamu kok. Akhirnya kula pindah ngisor. Pindah Oh, ngisor ngisor. ya ngono. Kula iki dehem. Aku yo ngono. Bojoku yo nyemoni neh. Watuk. Dehem. Dehem. Padahal tak wis 100 kuwi. Rungono sik to omongan. Iya. Baliku sok bene tak wis 1,5 juta, Pak. Nah aku lho, ngono sembodo. Langsung ngeses. Ngeses. Kepedesan niku. Keten. Nggih. Derek sindane sinten? Sinten? Nah, nggih. Lah niku pulangop niku. Mbak Winong. Ya nggih. Ya, terus apa? Kelak Mas Windo nduk.
Pelak. Kinongi saya umur saya ayu cah. Ya. Dihormati ngangge cublak suweng dhisik. Angop meneh. Arepe munggah kaya angop bener. Saya ambil suara. Ya, Cok, diaturke dhisik, yo. Ya, Dok, kene, Dok. Suwan ngedek kelengker, pabuka tutul-butul lepah, kolera lirik sepong, kuyu jelek ake sirpong jelek kopong, sirpong jelek kopong. Jumlah suwan ngedek kelengker, pabuka tutul-butul lepah, kolera lirik sepong, kuyu jelek ake sirpong jelek kopong, sirpong jelek kopong, sirpong jelek kopong. Jas. Dalem. Tuh, jos kok dalem sampeyan iki. Jos. Jos. Krungku Mas ngono ya. Saya isu ketulah. Malah doselan Ini kabeh. lho faktor usia ngene iki. Nek wong wedok ki tenggorokan. Ayo, malah lanang kuping. Yakin krungku Mas ngono kuwi krungu. Jos ngono lho. Oh, jos to. Anu kupinge sisian mare. Ayo ngono, Dok. Ah. Tembang apa, Dok? Dalam Tembang apa? nderek napa Pak wonten pamundutan? Lho, Mbak ciri menawi- khasmu ya tetep anu no, mumpung teko kok ya mumpung ono ya. Apakah itu? Mumpung sampean wis diet saiki. Tinggal tresno. Ya ngono. Tinggal tresno ya. Utawa gelo cayu. Tinggal tresno. Gelo. Nggih. Ninggal katresnan. Oh, nggih nggih. Langsung mawon napa pripun? Napa? Langsung. Langsung. Nggih. Napa, Pak? Napa gubuk asmara? Nun. Non? Oh, Wah, tuh, nggih. nggih. Nggih, Siap. bar niki mangke, Pak. Bar niki Siap. nggih, Pak, nggih. Nggih. Digarap Ramban, sepisan langgam, kedua jarananmu. Nika nuwun gubuk asmara Bu Kesi. Pun, Anu Bu Kesi tenggorokanipun sakit, Pak. Nggih. Mangke. Nggih, gara-gara teng gubuk ta akhire lara tenggorokan niku. Ayo. Tenang, wah iki nawang sih. Nah, nggih. Nangis sajroning Sik, hop. Iku aja lungguh ngancani. Waduh, lah kabeh delok Prancis ya, Pak. Ora iso, ora profesional ora ya. Sambut gawe. Wong zamane modern ndelok engko lak iso sikan ora. Iya. Ngepur ya, Pak. Kowe mesti ngebotne apa bal-balan totoan kowe mesti ora. Wah, mboten, Pak. Wah, lah kuwi kok. Wah, tatanan negara niku bahaya, Pak. Bahaya apa wis gibel iki gilamania iki. Gilane ya. Iya. Ya. Gila bola gilomania. Nek iki yang ngono, Pak. Arepe Piye? muni tenis meja karo bulu tangkis. Lah kok malah jenenge iki tenis bulu. Lah iya. Tenis bulu. Faktor umur. Ayo. Yo. nangis sajroning Awas, oh, ketiren, no.
pancen. Soto telu soto. Aku nganti anu lho Mas Gluduk. Dalem Mas. Anggere winong ora mangkat ora wani ngetokke Lho lagu nggih no. iki. Mergo niki paribasane tembang sing sesuai dengan karakter tembang niki ya mung Winong. Wah, tenan pancen luar biasa. Pak Winong menika nggih menika ninggal katresnan. Nggih. Mila ya pancen sing jenenge Waranggana duwe petingan dhewe-dhewe. Yen Mbak Lia sing pinggir dhewe pancen ya nggih. Lah menika pentingane tembangipun pelok barang sikuk bagi du menika. Kathok sarung. Nggih. Mlotrok to. Mula nek ngono iki ditageni. Ah paling ndak ki gawe sabuk otok ngono. Tageni wotok kaya. Dandan ora tau wasis blas. Sore mau jarik ya kwalik. Wah, berat. Kan sing mbok pikir ki ya Iki jare suwi dadi njabane bulak. enek lek alasan iki aja. Kok kirang cakep menawi dereng gubuk samara. Wah, iya. Nika senengane. Gubuk asmara aku nyuwun Mbak Uun, ayo. Bersama Mbak Dian Munasiro. Coba. Janipun lak tembang niki dipun pendet saking anu to Mas. Gubuk asmara. Tembang dolanan to. Kok iso? Pak Un. Ki dumadine gubuk asmara lak saking gethuk to. Lho, kok lagi ngerti piye Oh. maknane? Pripun jenengan? Yen liwat aku kelingan Ah. gubuk kae biyen tak goleren Nani. rene bebarengan ayo kanca edo gegojekan lho Nani. Kaya penak wae to Duk ya, Duk ya. ngono Berarti asalnya kok gedhok tenan gitu. kok gedhok do Cokol marat. wiwit biyen mula aku lak wis kandha aku wong melarat tanpa bondo donya rene bebarengan ayo kanca aja padha gegojekan gethuk lho Ya pas kaya masuk ya. Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang rene bebarengan ayo kanca ada pada gegojekan gethuk Nani. Uning mustika tuban lampu tresna lan sabaya pati rene bebarengan ayo kanca padha gegojekan gethuk Sendro iki ya. Buta galak solae lunjak-lunjak. Keduren. Buta-buta semono. Buta galak solae Kendeken. Buta-buta. buta galak solae lunjak-lunjak. Mlaku cingkrak-cingkrak paribasan guyu ngakak. rene kowe iki mateni kelemahanku kok asem iki Masa tau teman buta man gedhok. lho asline sik niku asline dudu gethok Mas Lah apa? lagune Mbah Surip Diijek neh. lho kepiye to Tak gendong lho. lho kepiye to Yen liwat aku kelingan gubuk kae tau tak goleren tak gendong Iya, iya. kemana-mana tak gendong kemana-mana lho ceplek pas asli Mbah Surip niku asli Berarti dhisik Mas Urip ya? Oke dhisik Mbah Surip buta Ah, sesuai. Keduren. Buta. Lah nek gelem gendong buta ya ora. Ya Sriuning mustika tuban labuh tresna ing sabaya pati. tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana ceplek Mas Tengah wengi sang kuryang tak gendong kamu ceplek kono kok iso Ya wis. Nduk. Pira-pira Mas. Iki digayane ndok rada Cina saiki ya, Chinese ya. Asli lagu iki lak Chinese to, Mas? Gubuk asmara kok. Iya no. Loh, Asli lak enek bawane tapi kan Juen Li iya. Asli ngene iki mbiyen. Juen liat. Juen liat. Sakit tembangnya Cina. Juen liwat aku kelingan lah kuwi. dadi Rene.
karo buta. Aduh ora arek. Iki Sina fotokopi bangkrut sing gubuk. Kuwi enek anu kok, enek pocong kok, enek dhewe kok. Oh nggih. Ingkar nyingkur. Tak indong. Ya sesuk tinggi naik. Ayo. Ya, gubuk asmara. Iya Mbak Un. Wah, mau ning. Bawa Pak. Hah? Nggih. Nggih, siap. Pocong kan cekak. Afdolipun ngoten. Nyingkar nyingkur Tak kurang punya lagu. Yai kene sik, Dok. Yai kene jujur ngene iki. Napa Pak D sing nyuwun gubuk asmara lak bapak ini Nggih. kok. Tak kira arep nyuwun gending neh. Napa Pak D? Badhe nguyo. Cobloko kok tanpa tedeng aling-aling. Ampun madhep ngalor lho, Pak. Oh gitu, Pak. Lah, pelaku ya kan hidup. Ampun diungkek sakit ora. Ya Mbak Un, Mbak. wiwitane nyingkar nyingkur Gol! Yes. Cangkeme iki lho. Gagul iki nembang bawa pangkur koyo ngene kok. Prancis menang 1-0. Musuh endi? Indonesia. Niki to. Royko. Royko. Ayo kuwi omahe Mas Ulomo ya. Ya, saiki putrane Pak Marsono. Ya, wah iki Pak Marsono mirsani mrene langsung gugah Bu Marsono. Bu, anakmu nembak, Bu. Ya Allah. Terus bapaknya terus, Bu, anakmu nembang, Bu. Ibuke nyauri. Kuwi lho katokmu ndang benakno sih. Yo Yan. Rene. Lingsan yen ke mutan Waranggono mahasiswa S2 sambene dadi pemain TikTok. Wah, wis tenan. S2 bakul bakso. Bakul bakso. Kok iso? Dan TikTok. Kowe ora gaul blas kowe iki ora. Nah Yan. lelampahan kang kawuri. Nah iki Mbak Un melih. Mbak Un. Tresno tulus. Mesti dicengkok lagi. Ora mungkin biasa ra mungkin. Nadyan munggah dek ngono iki. Cengkok. Niku gendong. napa-napa dicengkok, Mas. Ayo. Ngomong kali bojone cengkok. Ayo. Tresno tulus Munggah mesti. nadyan ing gubuk asmara. Ngono kuwi ya. Monggo pamundhute para sutresna budaya dipun aturaken ya. Gubuk asmara. Ya yuk. Yen liwat
Terima kasih. Satu lagi. Nggih. Roro Jonggrang. Siap. Mbak Tuti duet kalian jenengan nggih. Boh, Waduh, duh lo. kali Mas Tasim mawon. Nggih, Kula nggih. anu tenggorokan kula lagi. Raga tuwa. Nyapa kowe? Aku iki ora kok perkara nglimpi. Oh, gulung Kalian loro. tenggorokan. Gulung loro. Nggih. Ya sana kowe. Aduh. Lampu kula kemat ini. Koyo ora aku dhewe Atas Roro rem, atas rem. Jonggrang kowe Atas rem. pancen ayu. Oh, nggih nggih, tenang. karo Neto, Neto, ya Neto, ya ya. Patas rem, patas rem. Mas Joko, Mas. Ya. Saged mengke nggih. Nggih, nggih. Ayo Mbak Tuti, ayo. Mesti ana engko sing iso. Kata setunggal mriki. Saged, saged. Saged.